ngopi sore, ngitung duit tambahmu metu wae. BBM munggah kabeh kroso, dompet tipis yo mung iso ngelus dodo. Pengen iri golek akal motor listrik mulai tak kenal, nanging kancaku malah ngomong Listrik naik podo wae bohong. Yo wes lah tak angguyu wae, urip angel digawe santai wae. Kerja neng omah kadang turu wae, meeting online mung yes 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 wae. yo wes lah ojo sambat terus, sing penting urip tetep lurus. Sekolah derim bocah malah dolan, guru ngomong-ngomong Muride ilang, sinyal ilang, pas lagi butuh ngomong setengah dadi ora utuh. Zaman canggih kabeh online, nanging kadang gawe kesel tenang.